Bojo galak ngocokno Quran ilang galake. Amin Allahumma. Amin. Wong lanang maca mulih ngocokno Quran kok tetep. Salatu miftahul apa enak nek ra seneng karo kunci lho dikeke kuncine surga niku lere kowe dikeki mobil nek ora ana kuncine alah kok ati modal ra iso goleke ning padha wae nek kowe dikuncine ra nduwe mobil e yo kok ati modal yo ra iso kulo niki kudu nyambung ngono lho le. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Rabbi syrahli sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Halo Bapak Ibu. Nggih. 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 Bapak Ibu nggih, iki kripik gedang kripik telo. Sithik edang waton. Waton nggih. Sebab napa Ibu malam hari ini artisnya ada 3. Ya, waton. Saya dan nanti Gusti. Nah, mulanya nanti saya jatah nomor 2, nanti Gusti nomor 3. Dan itu nanti bareng barangkong terus mulai. Nanti tak ya? Oh, nanti kawan bibit edang, bibit telo, sidik edang, matang, proto. Jadi kabeh itu proto, sidik-sidik, rapopo, sing penting. Timbang kabeh itu. Nanti ya? Matur sithik mawon Bapak Ibu. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilu shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Alayat. Bapak Ibu, niki rada santai mawon nggih. Karena saya jujur niki capek Ibu dari wis. Ini yang ketiga ini Ibu. Nggih. Kula niki jero ing Sragen terus Solo niki dadi kula ketok pucet. Halo. Kula asli demi masa demi waktu. Gusti Allah nyunya punten Ibu sampai Allah bersumpah demi waktu. Ngelingke marang awak dhewe. Sing urip ning alam, urip ning alam, urip ning alam donya iki ora suwe mampir ngombe mari basan. Dalam hatimu setiap beliau berselawat disucupkan kalimat bahwa kelak di akhir zaman daripada umatku kata Rasulullah umurnya tidak lebih dan tidak kurang antara 60 sampai 70. Betul? Betul kan betul? Dosa iki, dino iki, dente iki, umur kuwi spiro. Ana sing kepala 3, ana sing kepala 4, ana sing kepala 5, ana sing kepala 6, ana sing kepala 7, ana sing randhe kepala. Sebabe wis suwe banget ra mati-mati. Halo? Kula nyuwun
pangapunten, kula lan panjenengan sami dipun emutaken kalih Gusti Allah wal asri, demi masa, demi waktu. Innal insana lafi khusrin illa eling-eling wong akeh, eling-eling manungsa, kertenono kok urip ning alam donya akeh-akeh ana sajroning kabingungan, ana sajroning kerugian. Rugi masalah apa? Rugi masalah waktu. Sebab apa? Dipun ngendikaken Gusti Allah, eling-eling kula ngendiki. Sira gelem tak dudoke marang dagangan sing bakal bateni sliramu. Gelem apa mboten? Gelem apa mboten? Apa to slirane gelem tak dudoke marang dagangan sing marake anu? Sing marake sliramu bati. Halo. Apa niku tuk menona bila iman datang Gusti? Iman datang Gusti? Kula nek nggon surat Al-Asr wal Asri innal insana lafi khusri illa sekabehane akeh-akeh wong urip ning alam donya ana sakjroning kapitungan illal ladzina amanu kecuali orang-orang yang beriman. Kecuali orang-orang yang beriman. Halo? Kecuali orang-orang yang beriman. Sama mungkin ketok sekolah ayo setok contohnya aku kongkrak percawan so aku nak dibantai nikah halo iman al iman utasiku bilkol bui iman itu mudong ono ing ana ning jero wa ikraru bil isan lan diucape gole lan diamalkan dalam perbu aja kandha iman ki murni nggon ati tok sehingga apa tidak dibuktikan golongan nabi anu ditemani karo sahabat golongan nabi apa aslinya wong iman bisa ke tontonan wong yang gerbentino wira-wiri naik masjid itulah orang yang beriman kocok dan dateku naik masjid ngopo so sholat berjak naik mas ono pengajian kali ini mesti mau ngajak sholat riyane rono esken soalnya apa? Sholat itu penting Gusti Allah cinta sama kita Allah tresno karo awake dhewe kunci swarga wis dibeke as-sholatu miftahul apa enek nek ra seneng karo awake kunci yo dibeke kuncine surga niku lho kowe dikai mobil nek ora ana kuncine lha kok ati modal ra iso gunake padha wae nek kowe dikuncine ra nduwe mobil yo mbok nganti modal yo ra iso kulo niki kudu nyambung ngono lho lek surgane wis dicepakno karo Gusti Allah iki lho kuncine iso karek gelem ngagoni apa
sholat insyaallah mudah suwargo kena sholat terus akarmu. Halo, bisa diterima? Cetong? Cetong ya Bu? Halo? Nek? Anu? Kelawan. Ini malah cuma lagi. Ngeri. Oh ya.
saking Al-Qur'an. Betul? Sing ana donya ora gelem ngirimi bali ahli kubur do tangis sandra besmili. Masake mboten? Saat orang tua kita sudah di alam kubur, orang butuh bandamu, orang butuh derajat pangkatmu, betul? Orang butuh titelmu, SE, SPD, SM, HM, SN, SBDM, Twitteran, orang butuh. Tapi yang dibutuhkan apa ibu? Dungone anak, dungone anakku, apa bacaan daripada Al? Bacaan daripada Al bisa diterima. Nek nganti ana niki malam Jumat niku kahanane nek jenengan pengen ngerti ngeri ku. Tong mriku niku nggih untek-untek kan ngene iki. Suk-sukan. Do anu. Kuwi do susukan. Kuwi do apa? Kuwi do. Kuwi do golek pangan. Do susukan golek gresek panganan. Niki malam begini ki, kula ngerti, kok balek kok. Kok kok rebutan panganan. Kok. Kok rebutan panganan, kok gresek ciblokan ngene-ngene iki. Terus ini malam cuma lho ini tenang lho ngeri lho ini ahli kubur yang ngapun iku dontak-untakan itu supaya galuk jatah kiriman semua dontak-untakan doantri ya tapi omah so ahli kubur ini nah kuburan ini ngorong-ngorong ini oh boleh pangan jalur jatah kalau anak butuh kuis dong ngirimi wah tak tangan ya kok rama sebami kok sebami yang kono ya beli bangsa ngapain jadi kono-kono jorah itu tak ini kok jiwe terus diombe itu kok ngerik ngumpiknya trauma terus diombe Bismillahirrahmanirrahim. Gusti Allah ngilangi awak. Awak kudari Gusti Allah. Alhamdulillah Gusti Allah. Kalau menyerkasannya gulanya sandang panung anak kucu Gusti Allah. Kurang lebih berdatak nanggu santi. Oh, halo, karena bacaan Quran kita, bacaan anak cucu kita telah membaca Quran sehingga kita di alam kubur kita telah diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu. Kula monggo mumpung iki wit mari landhepken hati kita, tajamkan iman kita, kuatkan iman kita dengan apa ibu? Dengan apa bapak? Bacaan Al. Sehingga perlu kuatno imanmu, kencengno imanmu, cecekno imanmu, kelawan zikrullah, eling marang Gusti Allah. Sak bejo-bejone menungso wong urip ning alam donya, wong sing tansah eling lan pas
Gusti Allah. Mau makan teringat padamu, mau minum teringat padamu, mau apa pun teringat padamu, oh sayangku. Gusti Allah, kula kabeh disambungke karo Gusti Allah. Kalau mau makan baca bismillah, selesai makan pasing-pasing suara banter segini lancar. Amin. Nek nurut loro apike sing ora banter bojone rabi. Lo mau makan baca, selesai makan alhamdulillah. Lo mau tidur baca, bangun tidur alhamdulillah. Mau umbah-umbah ojo, dan umbah-umbah ngunek-ngunek ke bucu ngocok bismillah, ngunek-ngunek ke bucu bismillah, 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 kapok-kapok kentirilah, kematilah, medhanilah buat maksiat. Karena apa? Ingat kepada Allah. Arek tumindak dosa, aku eling karo Gusti Allah. Aku dipersani karo Gusti. Mula nek wong imane kandel, imane kuat, ora mungkin ketrucut tumindak maksiat. Masuk? Masuk? Mula dipun meling kali Kanjeng Nabi, jagalah imanmu, jagalah takwamu, baik di saat engkau sendiri ataupun engkau orang banyak. Lawan! Sopo imau, sopo imau. Sopo re. Aja anteng-anteng aku re. Iki sak tahane musik re. Nek tak toke ngeri. Halo. Halo. Satu apa Bu? Jaga iman takwa di saat kita sendiri atau kita orang. Uang akhirnya ini rasa gak ada di telok, rasa gak ada di gojake, jenengi uang akhir pengajian ini uang akhirnya ini wah saya ngisi senang, saya ngurungoknya ya senang ini kok bonen ini kok ngisi pengajian tanpa ini jamaah kok ya kok edan kok ini orang masalah, ini orang masalah ngomongnya gue tapi anu di saat sendiri atau orang betul? Nah, wong akeh ngene iki ora ku tindak maksiat, pake ngaku iman yo tok lu ujian kabeh tandane wong imane kuat, rasa dirembuk. Nah, umpamane awake iki dihadapkan niki pun nate kula cerita. Umpama niku kula cek lola mriku sepi keblasuk-blasuk. Sepi ra ana wong. Blasuk-blasuk umpama nek kula ndelok pas blasuk nang etan lumo ana wong wedok ayu.
Waduh, mesin. Umpamane geli ora ana sapa-sapa, kan keimanane geli muji. Kira-kira nek menjenengan jenengan nonton model kula ngeten iki. Usik iki wong itu mulai nafsu iki. Cinta aku sing nafsu ngono iki lho. Umpamane ngono kuwi Bu, kira-kira lho geli di tempat yang sepi. Apa wong itu ayu putih mesti nang gorok sak ngene. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin